Ketika ada orang di pasar, artinya orang-orang yang ingin memiliki sesuatu lewat akad yang sah. Dan itu bagian dari agama dan harus kita dukung. Lalu dari Kanjeng Nabi ketika sahabat ngomentari yang mau kerja tadi, boyo gagahe ngono digo itikaf ora digo golek donya. Dari Nabi, halla taqulu kadzalik. Dia kerja juga untuk anak istrinya dan itu juga agama. Mencarikan nafkah juga nah ngono saiki agama ning kene yo menang, ning narukan yo menang, ning biduan yo menang. Sing ngaji ya sedang beragama. Sing transaksi ya sedang beragama. Jadi sing nunggoni cangkem-cangkem ya sedang beragama. Paham ya? Kernat-kernat dia sedang beragama. Sumber taksi sing ngalor gitu ya sedang beragama. Lain Nabi dawuh talaqul halal fardhatun ala kulli muslim. Karena mencari halal adalah bagian dari Lah kenapa wong Khawarij ora ngene iku? Wong Khawarij gawe ajaran agama kaya mahdhaf tok. Makanya dari Ibnu Umar ya rohum sirara khalqillah. Iku makhluk paling elek. Wong soleh tapi divonis elek. Karena solehnya bahaya bagi kehidupan. Paham? Soleh tapi bahaya bagi. Lagi sing dimaksud Kanjeng Nabi do maca Quran tapi Quran ora tok gulune. Berarti benar-benar mau diwaca tok, paham ya? Maca Quran tapi Quran ora tok gulune, berarti benar-benar mau diwaca tok. Padahal jelas-jelas Quran pula sing ngendikan wa ahsinu innallaha yuhibbul muhsinin. Fala tatahamal aqaba wa ma adraka mal aqaba fakku raqaba au it'amun fi yaumin di masuk. Ciri utama agama tetap it'am keimangan. Fakku raqaba merdeka ana budak. Nanti masalah kafarah kesalahan juga gitu. Fakafaratu it'amu asharati masakin. Wong nak salah melanggar sumpah wajib ngekeimangan 10 wong miskin. Nah salah ya akhirat mau 10 tapi sitina apa? Miskin. Lalu kenapa hukum-hukum sosial ini dibunuh oleh orang Khawarij? Hanya karena ngelakoni ibadah Mulane Sayyidina Ali terus duka Quran diwaca Khawarij dijual lho. Quran iki wis ra iso omong. Sing ngomongno aku sing nerangno. Maksud tempe ya Ali, lha yo Quran sing mbok waca lho kongkon wasin. Paham ya? Mulane saniki niku nggih kula nggih seneng misale Ramadan wonten darus Quran nggih kula seneng, wonten napa-napa nggih seneng. Tapi ulama tetap harus menjaga kestabilan. Aja sampai ulama katut-katut monis bocah kok ora melok darusan cah elek. Bocah ora melok istighosahan wong elek. Jangan sampai ulama melok-melok ngono. Mulane misale desa mono istighosahan yo ulamae kadang melok nggo nunjukno nek iku sunah. Yo kadang ra melok ibadah ra istighosahan to. Ojo melok terus kriminal, paham yo. Ulamae lho ki. Paham yo ulamae lho kula bolak-balik. Nek kowe ora ulama ngaku ulama gak apa-apa. Paham ya? Yang penting konstitusi agama tetap nak sunat, kudu tetap sunat. Ben untuk menjaga variasi kebaikan tidak sentralisasi di situ. Bahwa kebenaran tidak hanya tersentralisasi di situ. Aku lagi sering nonton wong tenggen kula sampean ngadil kena ra kenang. Kula nu kiai, wonten pondok iki ya traweh 30 dina nggih kula mesti ra traweh pisan pindho. Nggih mboten lunga, nggih teng omah, nggih wong nggih roh. Nggih mboten ndelik mboten gitu. Iya. Supaya apa? Saya menjaga tradisi. Wong-wong awam sing sedang tidak traweh, ojo sampai dicap terus wong elek. Kasihan mereka. Meskipun sing ra traweh tau wis isin dhewe, tapi ora usah mbok cap napa elek. Jangan sampai ada kriteria baru tanggo sing ra traweh mbok vonis fasik. Toh mereka nglakoni salat fardhu. Kecuali nanti ditinggal subuh saya oke kamu vonis fasik, sing ditinggal terima traweh kok vonis fasik. Iku Nabi cara sugeng duka, wong ninggal sunat kok divonis fasik. Itu bahaya cara konstitusi agama bahaya. Tapi kudu keramat loh, kowe ora traweh ora keramat bar. Itu lagi biasa, tapi kalau ikhlas artinya ya enggak punya kepentingan apa-apa kecuali menjaga konstitusi apa agama. Nggo nunjukno nak sunat tetep apa? Wong kula niku ngiyai mulai 2005 nggih resmi teng Narukan. Salat tahiyat masjid itu nek itu. Ya akeh orane itu Bang betul. Nggih kadang ono wae wong usil takok. Gus kula ora tau ora jelas salat tahiyat masjid. Ya takut ya cangkem kiai bukan salat. Aku mulai subuh mulang Quran ibadah terus. Kowe sak dina-dinane ngurus sawah sapi. Bangkune seminggu pisan gak salat tahiyat masjid buangkune. Oh aku ibadah mulai sampai turu menang kiai. Ibadah seminggu pisan bangkune gak salat apa? Tahiyat apa? Kalau nu bisa ngenang hadis Aisyah, dari Aisyah,
Aku roh tenan Nabi seneng ngamal, tapi nak takut jaga berdu ngamal itu ditinggal. Ini memang ya begitu. Kita jangan sama khawarid. Ojo sampai kita jadi kaum napa? Khawarid. Ojo sampai kiai gagal kiai ini mergo poso Asyura ora. Kiai gagal jadi kiai ini mergo resep-resep ra poso. Ojo sampai banyak kiai gagal hanya karena gak nglakoni sun. Lho popo kiai sak Indonesia di sini terkenal poso Rejab, poso Nisfu Sa'ban, poso Tasu'a. Wakil lho kiai sing gagal. Sekali ora diciri kiai elek. Berhubung ana kiai sing 12 terang lakoni, akhirnya dak keprapopo tetep. Jadi kiai sing saiki eksis barokah piye lha iku. Lho enggak. Umpama dadi tradisi tiap kiai dhuwise mesti poso Tasu'a Asyura. Sekali kowe kiai kok ora. Kiai opo iku ora. Paham ya? Berhubung ana sing nyali tetep ra poso. Butuh nyali lho, mesti orang ninggal foto butuh nyali. Ngawur. Lah ora butuh nyali ya, kados pikir kula niku tatu Asyura wong awam wong paling ra gamane maca Fatihah ra iso poso. Piye gitu. Yen kiai ini nang ora apa? Butuh nyali lho. Lho kula mau poso kuat. Kula ora potongan kiai seneng mangan. Cuma nak ra poso aja terus kedungsangan, rong piring teh. Urip-uripe ana wae disaut. Tonggo-tonggo mari ngerti ya Gus, wae ora poso lae ora pati doyan mangan. Ora ini ra potongan rai donya, dadi aman. Oh, coba ra poso, iku mau bener Abdul Qasim Al-Junaidi nak ana tamu dekne ra poso iku. Bar iki biasa ra mangan meneh. Ora kok pepes kadung batal war. Kadung kok. Oh, lawannya arah. Wah, ini penting kalau terangkan. Jadi kaum Khawarij itu soleh tapi bawa bencana. Iku ya rohum sirara khalqillah. Dari Ibnu Umar dianggap makhluk terburuk. Nah ini yang perlu kalau terangkan. Wa qala innahum intalaku ila ayatin nazarat fil kufar faja'aluha alal mu'minin. Ini rumah masalah paham ini. Ini kita tegang malih. Orang-orang Khawarij ketika ana lafaz sing mestine nazalat alal kafirin diterapno alal mukmin. Niki rungono tenan teng ngaji niki. Sampeyan kepengin ketemu pangeran selamat. Niki sensitif tenan. Mulane sampeyan ra usah anut Islam mbek pakar-pakar ra usah, pemene mbek partai-partai sing sok suci ra usah. Anut Islam mbek ulama sing waras. Paham? Ulama waras ciri utamane nak ngaji nganggo kitab. Wong ngaji mbek kitab mesti tawadhu. Wes kiai paling tawadhu lah, anak ngaji ra nggo kitab, cek tawadhu kula. Kula nggo kitab artine tawadhu karena saya tidak percaya sama kebenaran saya. Saya pakai riwayat sing sahihah ila Rasul. Lah nek ra nggo kitab gak percaya mbek pendapat dhewe. Nek ngomong sopane ra karuan jebule ngomong mbek pendapat dhewe. Agamane bahaya ta. Agama Islam wae Kanjeng Nabi Muhammad. Dadi nek ngomongno Islam ya berdasar hadisnya Nabi. Coba berdasar pendapat dhewe. Nah misalnya kasus ngeten, ini yang perlu dirungokno. Wong Khawarij iku maca Quran, tapi dekne ora ro asbabun nuzul. Sing ro asbabun nuzul lak Sayyidina Ali lan para sahabat. Misalnya ngeten iki sing nyata. Ali dengan Muawiyah itu sudah perang. Karena sudah perang berarti sudah saling bunuh. Kalau sudah saling bunuh dari wong Khawarij, Ali bin Muawiyah wis melo ayat wa may yaqtul mu'mina muta'am midan fajaza'u jahannamu khalidan. Jadi keyakinane wong Khawarij Ali yo finnar khalidan fiha, Muawiyah yo finnar khalidan fiha. Mergo mlebu ayat wa may yaqtul mukminan termasuk pembunuh orang mukmin. Memang bunuh wong mukmin itu dosa gede jelas. Tapi ayat iku piye wae dhisik iku digo ngritik wong kafir sing penggaweane mateni wong mukmin. Yo repot nang ngono. Lho umpama ayat iku berjalan sesuai koyo sing dipahami Khawarij berarti ya ngomong sing perang saudara iku finar kabeh. Zaman Hizbullah nglawan DITI padha Islame finar. Saiki TNI sing mateni GAM yo Islam finar. GAM sing Islam mateni TNI sing agama Islam yo apa? Abuk finar. Paham ya? Lah wong Khawarij carane ngartekno ngoten niku. Mulane sampean kula ora ngerti takoki tiyang. Gus wa mayatul mukminan artine piye? Ya wong sing mateni mukmin mlebu neraka. Tapi sing dawuh iku pangeran. Jadi cetakana artine mbak aku. Maksudnya pangeran piye? Wah, pokoke Allah ngendikan ngono. Mateni wong mukmin iku mlebu neraka selawase. Lah nek ngono wong sing tau mateni mukmin nang neraka selawase.
Tapi pangeran ayat tak Quran tuh mulai jus ayat ikut tok. Nah, semari kowe mari bingung kok coba waca sak ayat. Lah aku maca aku 30 jus. Nah, pangeran yang ngendikan kok wong sing tobat ya tak sepuro. Lah kok pangeran tinggal memperlakukan pasal berapa? Paham ya? Tinggal melakukan pasal berapa? Lha pancen lho, sing jawab bener pangeran misalnya kanjeng Nabi sering jawab. Misalnya waman saraka waman zina binar, wong sing zina sing maling mlebu neraka. Tapi Nabi kadang jawab mangkola lele wa dakhalal. Ya, misalnya kita jadi hakim mah bingung. Lah sing dino sing ora la ilaha illallah apa sing. Paham ya? Sing dino sing ora. Lah cara mereka beres ki golek pasal. Tiga pasal mana yang dipakai? Lah nek pasal sing diko mangkola la ilaha illallah jannah ya wa zana wa in. Lah pasal sing diko la zani kinaji wa mukmin wala syirik tarik kinasrik wa neraka sampe. Lah ngertakoki lah iya artinya ya ngono. Lah terus piye Gus wong piye? Lah terus piye? Kan kowe sing ngomong pangeran takono pangeran. Lah carane piye? Berarti kira pati parek pangeran. Cara hubungan karo pangeran ora roh kok ape nebak kersane pangeran. Kowe carane hubungan karo pangeran ora roh kok ape nebak kersane pangeran. Wong aku sing roh carane hubungan ra ape nebak. Paham? Bahaya kalau ayat sing nazarat alal kafirin kemudian intolaku ila ayatin nazarat fil kufar faja'aluha alalmu dan semua orang-orang soleh sekarang menjadi masalah karena begitu. Mulane kula dalam hal ini anti Wahabi dalam hal ini. Kula nu rapati seneng ziarah kubur meskipun meyakini sunat. Tapi nak darani kafir itu mesti kriminal Wahabi itu darani syirik mesti kriminal. Bagaimana mungkin orang dikatakan syirik sementara sing diwaca penawar syirik? Ya iku la ilaha illallah. Lho paling mestine wong ziarah kubur sing gecek-gecek muni la ilaha mbok aja dihukumi syirik. Ya hukumi wong nganggur ta apa lah wong prestasi. Aja hukumi napa? Ndak mungkin kan vonis syirik itu tetap halal kufar. Karena dulu orang-orang kafir nyembah berhala Lata Uzza, nyembah kuburan. Lah saiki wong Islam ra ngarah nyembah kuburan, wong diwaca penawar syirik. Bagaimana orang divonis syirik sementara sing dilapatno kalimat tauhid. Mbok Wahabi yo mikir to. Sing dilapatno kalimat tauhid, kok dilakoni syirik ku piye? Yaiku banyak ayat-ayat sing nazarat alal kufar diaplikasekno diterapno kanggo wong mukmin yo repot. Itu gale makna israf tadi. Saiki israf ku khitope ning sapa? Kowe dhe toko, ana cah cilik blojo entek 10.000. Jare kowe seneng. Jare mboke israf. Lha karek sing ngomong sapa? Paham ya? Ana kiai disuwani santri melarat go gula 5 kilo. Jare kiai ini lomo, jare mboke bengok-bengok. Waduh. Rantek dunya aku mbok kesuwan kiaimu. Lho kula dadi kiai jujur. Kula nek anggere disuwani santri melarat go akeh ta apa. Jonggo iku ya lho tapi keliru. Lah ora kiai ini seneng ae suwani gula 5 kilo. Takono mboke bengok. Wong kakek ya. Wis serap yo kan. Berarti cara mboke 5 kilo ku es. Lagi ini nompo ya serap gula sakit untuk 5 kilo tompo meneh ya. Lah takono santri kula niku nek sowan kula pusing perkarane kersa ta ora. Perkarane kula terkenal styling. Nek men sedekah sedekah. Nek eling kiai kadang-kadang kiai tapi aja peksa. Ya wiling-wiling kan nang kiai wae apik. Nah ora blas sawangane kok santri ora kiai. Tapi nek keteringan sawangane kiai ora agama. Sawangane kiai ora agama. Ya ayo nomor ora mikir asal usule. Pak. Wae kula nek tak tiru kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi nak nampa uang ghanimah langsung tindak. Saya kira ana kok anane proposal iku. Tapi kudu langsung tek, ben ora ruwet. Ada ranang teh malah ruwet. Mulane Nabi be salat eling uang ghanimah ning omah balik neh mulai. Padahal wis sampai takbir. Kalau uang amanat harus segera diselesaikan. Jadi mulai disimpan di pribadi, gue ora oleh akeh-akeh. Mari nopo? Israf. Mari nopo? Israf.
Lah tiang-tiang Khawarij cara berpikir ngoten, karena dia meyakini sharihul ayat wa may yaqtul mu'mina muta'ammidan, Ali sudah pembunuh karena perang, Muawiyah juga sudah dianggap benar kabeh. Dia ini gak sadar, monis wong mukmin benar bagian dari kriminal. Lho saiki kowe monis wong ning kuburan kafir, lho ora kriminal. Wong gawe Nabi wong sing nyeluk dulure kafir, faqat ba'a bi ahaduhuma. Nak tepak ya sing kafir dekne tenan, nek ora tepak sing ngomong sing kafir. Jadi 50-50. Jadi tuduh-tuduhane mbek Wahabi wong Islam 50-50. Nak tepak ya pancen sing ning kuburan kafir tenan. Nak tepak sing nuduh kafir. Pilihane mbok ikut tok. Dadi nuduh kafir padha mbek nuduh zina. Aku nuduh zina Rukin, nak tepak ya Rukin kudu dikhat. Nak ora tepak aku kena hadul qada. Kalau pilihan mbok ikut tok. Paham ya? Mulane kalau nak nuduh Rukin ora jelas iku ora ono kisabe. Wah, ora ono apa? Ora ono hisab. Enggak Mustafa wong piye ya Islam kok kita. Ora ono hisabe. Paham ya? Kesalahannya Khawarij itu bahaya sekali karena intolaku ila ayatin nazalat fil kufar fa'ja'aluha alalmu. Lana wa mayaqtul mu'mina muta'ammidan kok berlakukan secara umum Ali yo kriminal, Muawiyah yo kriminal, semua khalifah pemimpin Islam yo kriminal, semua TNI yo kriminal. Kok gam yo kriminal lho. Lah perang ning negara Islam mesti saling bunuh mbek wong. Perang di Irak misalnya Kurdi mbek kelompok Saddam ya padha Islam. Misalnya orang termasuk golonganku wong sing ngeneng wong mukmin 3 dina, kiai neng-nenge tahunan. Ora trimo 3 dina. Paham ya? Wong tamar iso neng-nengan. Kulo budino untuk SMS ke arena napa? Mutamar. Mulai doakan sampai oh ya aku gak enak. Ya doakan semuanya baik-baik saja. Ayo sing kompetisi wong sing kula kenal kabeh. Tugal guru kula, tugal keluarga kula kompetisi. Kabeh Gus dongakno pangestune jabe muga-muga ora ana apa-apa donya ngene. Malah niki sampean kopi ya, terutama anak-anak yang sering belajar beberapa mazhab. Bukhari ini sampean kopi jadikan dokumen. Dan itu bahaya sekali kalau ada ayat nazarat alal kufar faja'aluha lil alal mukminin itu bahaya. Kalau di Quran tuh ayat rata-rata dulu ya alal kufar tuh, yang dikritik itu dulu orang kafir. Kecuali jelas-jelas ya ayyuhalladzina amanu udah bisa begitu. Wong wa mayaqtul mu'mina muta'ammidan saja, orang kafir saja ada yang diterima tobatnya. Wong Nabi nanti guyu ngakak-ngakak, ditakoki sahabat, "Ya Rasulullah kenapa jenengan guyu ceria?" Aku iku kudu guyu be rahmate pangeran. Lah kok ora piye? Wong pembunuh mbek sing mateni kok ning swarga wong loronan dari jagongan. Jadi. Lah kok saged? Ya hadal qatil. Misalnya kayak contoh yang nyata Wahsy bin Hamzah. Hamzah dimatikan secara sahih, dibunuh secara sahih. Tentu Said Hamzah filjan. Kemarin ngopi happy di swarga. Said Hamzah wis santai di swarga. Wahsy bar mateni Hamzah tobat. Terus dia sebagai panglima Islam mateni Musailamah al-Kadzdzab. Ganjarane ndekne yo fil jannah. Jadi Wahsy bin Hamzah sebenarnya ngopi di swarga bareng. Lho wong contoh Wahsy bin Hamzah wae ora iso mlebu wa mayaqtul mu'mina muta'ammidan fajazau jahannam napa? Karena pasal yang di Quran ada hanya ayat itu juga ada ayat waman tabah, paham ya? Ngoten. Tinggal nanti dijerat pasal berapa udah mulai pasalnya kan. Paham ya? Mulane tak omongin kancaku lha iya iku masalah iki apal sak ayat iku tok Quran 30. Iku Quran 30 juz mau sakmene. Lah ngono nek HP polisi sakmene ora golek pasal orang tuan. Quran 30 juz e pasale akeh. Padahal KUHP luwih napa Gus? Mau pasal entuk. Mesti lapor masalah malah kena pasal pencemaran apa baik ora pusing. Lah ini pasal akeh. Napa? Paham ya, tapi ya enak lah. Ya artinya kowe nak memahami Quran iku ya sadar. Wong ning kepolisian ono ngono, kemudian ulama roh pasal akeh. Artinya kan tidak semua yang terjadi qatilul mukmin, tidak semua pembunuh mlebu pasal wa mayaqtul mu'mina muta'ammidan. Jangan-jangan karena tobatnya sudah benar, dia mlebu pasal sing mantabah itu, paham ya? Paham sih kalau maksudnya? Sama orang zina itu diancam neraka, tapi jangan-jangan dia pezina yang sudah mlebu pasal mantabah gitu.
Dan saya ini misalnya uang melaporkan kejahatan ke kepolisian, nah polisi sedang baik hati dianggap saksi harus dilindungi, paham? Nah gak berbaik hati, pencemaran nama baik. Nah, tapi pangeran kan gak polisi, toh masalahnya kan tetap mesti bener, paham? Artinya sampai tidak usah khawatir, tidak usah melok nebak-nebak itu, ya, tidak usah melok apa? Nebak, enggak jadi khawatir, ya, enggak jadi apa? Khawatir. Mana sing enak ngangge bentuk masdar, ngendikane ulama sing enak urip nganggo bentuk masdar, bentuk kata kerja, kata sifat. Misalnya ngeten ditakoki, Gus wong iku tukang zina ngene-ngene hukume piye? Ya soal zina iku dosa. Zina ku ancaman neraka. Berarti wong iku ahli neraka, ora muni wong iku kok zina ku ancaman neraka. Lah nek wong iku piye Gus? Lah wong iku ora zina tok dene kok la ilaha illallah barang repot kok hukum iki. Lah iki kombinasi manjana divonis neraka tapi mangko la ilaha illallah ada kolal dan dalah sing dina kok la ilaha illallah. Lah malaikat agak diajari pengiran ya pusing dong ngukumi lah pusing. Orang yang sama punya status B. Pokoknya bodoh ke Jawa ngiku. Sing tahlilan iku sing dina repot. Motor lain apa tahlilan? Ya biasa tahlilan wong e ora tahlilan yo muni la ilaha illallah. Bariku yo gedak-gedak ning ikhlas repot to. Yo ben kono terserah pengen. Mulane dari kitab-kitab dhisik wa mayamut walam yatub min dzambihi fa amruhu mufawwadun. Wong mati ora wis mbah kono pengen. Family ben sampean ngertos. Dalam kehidupan nyata polisi bisa gitu. Padahal polisi itu bisa salah, bisa benar. Tapi institusinya tentu kita butuhkan. Institusi kepolisian. Apalagi Allah. Ya terserah apa mengenakan pasal berapa Al-Qur'an dawuh pangeran kok sing nerapno kowe. Sing nerapno sing gawe, sing dawuh ben kono. Lah kira sampelah. Kalau mulane kaya aku mbek Rugen ngeten iki terserah pangeran. Kayak Rugen iki kena pasal ngaji apa pasal ninggal anake bengak-bengok. Paham ya? Ya karena pangeran kok takono Gusti kula kena pasal opo. Misalnya wong-wong nganggur sering sowan kiai, kena pasal seneng ulama apa kena pasal menghindar istri. Terserah pangeran. Paham ya? Wong ora betah ning omah, senengane sowan kiai. Kiai nek GR bangsane seneng kiai. Jebule wong nganggur menghindari istri.